¿Ves? ¡Tarto, qué tarto! Saya sekarang berangkat nang sawah, Beb. Dok posko wis wake wong. Saiki aku ndelok nang sawah ngantas prayang. Iki elok gengkrasinya sih. Pak kita. Udah di kali, Beb. Di atas perahu. Duh, ono pakan iki. Ono. Sing ndi? Iki ya. Oh, ngantas prayang, Beb. Denok kan ya, Jo. Oh, ke Jo. Oke, oke, oke. Kamu keparkan beraku. Hmm. Gak ngono, prayangi kurang roro. Prayang di? Iki ya? Praumu, rem. Gak pakai praumu. Oke. Iki Beb, iki jenenge ngentas iwak ndok kali, Beb. Lho iku. Iki apa jenenge? Sing duwe kali sak kuluran iki. Kare iki kanggo ayang babi iki. Oh iki jenenge Gurem. Mas. Ya, Mas Gurem. Mas-mas pemanisan. Numpak perahu, Beb. Sampeyan gelem ta numpak perahu? Nek lu kok cukup lu. Ya ram tak napa cukup rencana anteng. Aku lu ngodok. Apa iki, Beb? Jenenge Beb. Iki jenenge cucuke perahu, Beb. Amet rem. Tak siar rem. Lho, Beb. Wis mentas, Beb. Iki baru satu, Beb. Lho, lu apa iki? Senter nang iki tak iki anu. Aku gak iso. Juga apa guys? Aku senter lar sok. HP, senter HP gue. Menentang jebuk iwak kak, temen belas kok. Apa jauh, itu pakan jauh, lho kok jauh? Pakan? Iya, kalau harus iya. Ketik jauh, ada jauh, kayak tangan jauh. Benar pak, iya? Apa iya? Bawa, enak iya. Arab? Ini sudah kumpul kabe, sembarang Arab. Kau ini Arab, tak jepik ya. Arab, Arab, Arab. Kalau asem ini jeneng iwak apa, Beb? Ini jeneng iwak arangan ini, kalau asem. Seangkatan sahabat mas, kurangnya kok berkecil dong. Oh coba ntar kering. Ih kurangnya kok udah gede. Ini kurangnya uang Beb, kalian duit Beb, aku duit yang tak bungsu kanggo sampean Beb. Ngentas itu nanti sak pagi. Juara. Kok kan kubah kek jam. Apa sih? Sekali itu serapet itu. Enggak ada seangkatan tak bakok. Enggak ada sak menake yo. Kau ada gede dana cokotan nih. Ini dah makan ramen gede dong. Bo, enggak ada. Alah, cek biru sak muni. Oh, enak ini. Cokotan nih nyok nyok pun. Iku ni gelepok nong iki lah. Ada pelut ya, ada pelut ya. Pelut ya. Jer prau. Katinge cilik-cilik ya. Iki jenenge iwak betik, Beb. Iwak betik masuk mlebu kabeh iki spray bekecot. Nek besusul, nek kul. Kul mlebu ya, delung gas ya. Oh, niku wis gak nggowo. Dikandhane kok. Pasar buka lan mlebu kabeh. Yo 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 lepo lho. Yo. Mlebu, mlebu drum, akhir mlebu drum. Ini sini kalau kita kak, oh, welut Beb, dah welut gila, ini nggak welut, wes, wes kan, Arab wes, Arab kaberem, sak karmu, yuk beli ke center yuk, oke, oke, ya wes sak karmu, ini jenengnya dok kali keluran Beb, iya, mana aku nebas kali sama gelem tangan tapi pak bengi-bengi ya. Tapi di ono bajul ini, di pangan bajul sama ini.